virus corona niku tidak bisa berkembang di daerah yang punya suhu 32 derajat Celcius. Maka niki kula miliki derajat wonten BPKD kula 36 derajat niki panasnya Pak. Moga-moga panas hari ini insyaallah kangge buang sedaya virus wonten Indonesia Allahumma. Yang kedua kula ngirim kabar virus corona niku berkembang biak nempel dangu ten stainless niki ten sangka taruh, ten sendok, ten jam tangan, pokoknya barang-barang si stainless niku nempel dangu wonten niku. Nek wis kadung kena baju niku susah dicari. Terus virus corona itu tidak mabur kang udara niku mboten, tapi nempel. Lah saking pun menika kita niki sesama mahram dereng para salaman rumiyin. Bukan maksud apa-apa, justru kula niki mboten kuwatir tertular panjenengan, tapi kula kuwatir mbok bingung mlaku sinularaken. Amit nuwun sewu, kula niki dinten-dinten pengajian dirubung tiyang kathah. Ada yang namanya supervirus. Supervirus niku menungso sing sistem kekebalan tubuhnya kuat. Ning ora sadar dheweke niku sampun kecampuran virus. Dheweke salaman bergaul kali wong pirang-pirang sing ditularaken pun sakit, sing nularaken dereng sakit. Namanya supervirus. Maka untuk sementara kita nderek pemerintah rumiyin. Waspada boleh, panik jangan. Kok paringi pirsa. Kula ini ngaji teng Taiwan. Salah satu yang saya petik hikmah kula ngaji teng Taiwan, maaf, wong bule, wong Chinese sing bukan muslim, nun sewu, mandi niku 2 hari sekali. Paling banter sedinten sepindah niku wong Chinese bu, sing bukan muslim loh. Mulane nun sewu, wong Chinese, wong bule yang bukan muslim, yang suami istri melakukan anu lah pokoknya niku cuma dielok ngangge tisu. Rasa apa aneh.
tuj'al hadal balada Indonesia aminan Sayyidillahirrahmanirrahim Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alhamdulillahilladzi hadana bil iman wal yaqin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid asatidah, ingkang tansah kula hormati nulinggih, ingkang tansah kula muliaken. Wabillahi taufiq wal hidayah. Panjenenganipun Bapak Ki Haji Omarun ingkang tansah kula hormati nulinggih, ingkang sabda barokah doanipun. Wabillahi taufiq panjenenganipun Bapak Ki Haji Ahmad Mufassir bersama kesawut nada gerah. Mugi-mugi dipun angkat sedaya sakitipun, dipun angkat sedaya penyakitipun, dipun paringi mantul saking asmanipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Wabillahi taufiq wal hidayah. Bapak Ki Haji Baldiri ingkang tansah kula hormati nulinggih, ingkang dahat kula Ramadan. Dumateng sedaya para mbah kiai, para bapak kiai, para ustaz ingkang boten wonten kula sifat asma karimipun, boten mirang rasa takdim kula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nulinggih, ingkang kula campur barokah ilmunipun. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Kuarasan, wabillahi taufiq Bapak Camat atau yang wakili, Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Kuarasan beserta anggota, wabillahi taufiq Bapak Kamranil atau yang wakili, ingkang tansah kula hormati. Wabillahi taufiq Dinas Kesehatan saking Rumah Sakit Purwokerto, Apotek Kepala Puskesmas Kecamatan Kuarasan, ingkang tansah kula hormati nulinggih kula muliaken. Wabillahi taufiq Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Al Ustaz Muhajir ingkang tansah kula banggaken. Boten sudah dumateng keluarga besar jamaah Masjid Al Barokah wonten Purwokerto Kalipurwo ingkang tansah kula hormati lan mugi-mugi tansah dipun paringi istiqomah. Amin Allahumma. Wabillahi taufiq Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Kalipurwo, wabillahi taufiq Ketua Fatayat Kalipurwo, sedaya keluarga besar Muslimat Nahdlatul Ulama wonten Kecamatan Kuarasan ingkang kula muliaken. Boten suwe dumateng jamaah qasidah Al Kamal ingkang tansah kula banggaken. Boten suwe dumateng Ibnu IPPNU Fatayat Muslimin Muslimat BP Ansor rekan transfer ingkang tansah kula hormati. Dumateng sedaya para pengembang-pengembang projo, para penggawa-penggawa projo, aparatur pemerintah desa Kalipurwo. Wabillahi taufiq Bapak Kepala Desa Kalipurwo saha Ibu beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sekdes Bapak Ketua KPD Bapak Ketua
badhe wonten kali kula ingkang kula muliaken. Muslimin muslimat ansori wal fatayat takmimin pak mama bakul rasi bakul tamat yang belum nikah yang belum disunat boten nyerang rasa hormat santriwan santriwati jombloan jomblowati budoran dondat sepeko rapi sing tua-tua muga-muga padha cepet indah haji amin Allahumma hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Jaga kiri rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang usia, sehingga kita sakit iman diam maneh, sakit kepala yang memiliki majelis, sakit bermuasalah diwujud dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama keluarga besar muslimin muslimat jamaah kaum Masjid Al Barokah wonten ing Purwokerto Kalipurwo. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Sholawat salam katur kanjeng dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu kata sah kula hormati nuwun sewu saderengipun dalem matur kata-kata dumateng Bapak pengatur sound system suara echo kali efeknya dihilangkan saja. Jangan pakai suara echo, ampun ngangge suara efek, apalagi suara perut. Nah, kados niki rati lumayan, bisa jadi utik-utik maning, memanut kepenak. Soalnya suara kula niki dasare serak dan ngangge echo efek malah terasa. Disebut kados niki matur nuwun Pak sound system, mugi-mugi sound systemnya tambah laris. Rezeki mulai berkah barokah sumberga dumateng kita para jamaah. Allahumma Bu Ibu panas alhamdulillah disyukuri niki sedaya nikmatipun Gusti. Sing penting dados manungsa ampun senengin ndresula. Ibu ngertos ndresula? Ndresula niku bahasa Jerman. Bahasa Indonesia ning ndresula niku ngeluh. Tapi menawi bahasanipun Gusti Allah innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya pada dasarnya manusia niki makhluk sing seneng ngeluh. Diparingi panas ndresula, diparingi udan bayan ndresula, berarti diparingi udan karo panas gorengan udan ketek nilo. Sembarangan banget manusia. Panas bentar Jawa kabeh nikmate Gusti. Sing sami kepanasan hari ini insya Allah sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Yang mengucur keringatnya hari ini kageng longto dosa-dosanipun kita sedaya. Allahumma amin Allahumma. Kanjeng Nabi titip pesan sehataka qabla sakomik. Gunakanlah masa sehatmu sebelum datang masa sakitmu. Sehat niku adalah faktor utama modal urip ning alam dunya. Terkadang kita
waktu lagi diparingi sehat boten kerasa, diparingi telinga kerasane pas lagi lara kuping, saged nikmat dahar boten kerasa pas lagi lara untu. Sebelum penting bagi kesehatan gigi. Sampai hari ini kula pandang sedaya di tengah-tengah isu virus corona, masya Allah semangat ibadah luar biasa. Sampai belakang, sampai jumono sandi ngatur, ibu-ibu nunggu teng kursi, bapak-bapak longgah temangga. Inilah warga Purwokerto, inilah warasan. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Sing tepuk tangan utangnya lunas kabeh. Senangnya bakal utangnya akeh. Moga-moga diberi rezeki sing barokah, rezeki sing turah-turah, kanggo sangu ibadah ingkang istiqomah. Indonesia dijauhkan dari segala virus dan musibah, dijauhkan dari segala macam fitnah. Kita jadi masyarakat sing ahli ibadah. Keluarganya sakinah mawaddah warahmah. Kula dongakaken Pak Lurah istrinya tambah. Jangan salah, maksudnya Pak Lurah istrinya tambah. Sekarang istrinya Pak Lurah tambah cantiknya, tambah sayangnya, tambah ngajinya, gitu maksudnya aku. Ibu diparingi sehat dan jaga sehat nggo sangu ibadah sadurunge ketekanan sakit. Kita lagi diuji. Mula niku kula mireng kabar virus corona niku tidak bisa berkembang di daerah yang punya suhu 32 derajat Celcius. Maka niki kula miliki derajat wonten BPKD kula 36 derajat niki panas Pak. Moga-moga panas hari ini insyaallah kangge buang sedaya virus wonten Indonesia Allahumma. Yang kedua kula mireng kabar virus corona niku berkembang biak nempel dangu teng stainless. Niki teng saka taruh, teng sendok, teng jam tangan, pokoknya barang-barang si stainless niku nempel dangu wonten niku. Nek wis kadung kena baju niku susah dicale. Terus virus corona itu tidak mabur kang udara niku mboten, tapi nempel. Kalau saking pun menika kita niki sesama mahram dereng para salaman rumiyin. Bukan maksud apa-apa, justru kula niki mboten kuwatir tertular panjenengan, tapi kula kuwatir mbok bilih mlaku sinularaken. Amit nun sewu, kula niki dinten-dinten pengajian dirubung tiang kathah. Ada yang namanya super virus. Super virus niku menungso sing sistem kekebalan tubuhnya kuat, ning ora sadar dheweke niku sampun kecampuran virus. Dheweke salaman bergaul kali wong pirang-pirang, sing ditularaken pun sakit, sing nularaken dereng sakit. Namanya super virus. Maka untuk sementara kita dari pemerintah rumiyin waspada boleh, panik jangan. Kok paling besok kalau ini ngaji tentang Taiwan, salah satu yang saya petik hikmah kalau ngaji tentang Taiwan, maaf wong bule, wong Chinese sing bukan muslim nun sewu mandi niku 2 hari sekali, paling banter sedinten sepindah niku wong Chinese bu, sing bukan muslim loh. Mulane nun sewu wong Chinese, wong bule yang bukan muslim, yang suami istri melakukan anu lah pokoknya niku cuma dielap ngangge tisu. Rasa apa-apane. Mulane kita wong Jawa seirang-irange wong Purwokerto, seirang-irange wong Cilacap, seirang-irange wong muslim, seirang-irange tukang pacul sing beragama Islam, kita
sedina sewengi kesiram banyu wudu ping 5. Leres? Adus paling sedikit sedina 2 kali. Betul? Bareng yang dewasa membengok minagi ciliknya orang ngerti dari ramane yang jangkakat subuh pada adus ngerti-ngerti seniki Pak. Wong muslim bahkan sedinten adus ping 5 mulane wong Cina, wong bule, wong luar negeri ngarani wong Indonesia boros banyu. Barokah banget dadi wong Indonesia, banyu ngasih turah-turah. Ora eman-eman karo sing jenenge kebersihan, maka kita sedina sewengi kesiram banyu wudu ping 5. Apa maning karo jaga kebersihan, insyaallah corona minggat. Allahumma amin. Lalu wong jaga wudu salah satu fadilahnya wajah padang mencorong. Bapak kula termasuk salah satu yang sing jaga wudu. Setiap batal wudu nangis, batal wudu malih. Ini pas lagi bengi-bengi mati lampu dan bapak kula wajah paling padang mencorong. Jebule arep makan ngobrol lho. Tukang ngobrol kan batuknya padang mencorong. Soalnya baterainya om jaga kesucian wudu ngenjang tenalam barzah padang cerah pasuryane paling padang pikirane wong kesiram banyu wudu ternyata air suci wudu mengandung partikel-partikel sing sae sehingga wong wudu ya bersih zahire ya bersih batine. Allahumma amin. Salatnya jaga ketinggalan ibadah sing tenanan jenengan untuk sementara keluar rumah cuci tangan, masuk rumah cuci tangan, jadi dahar cuci tangan, setelah dahar cuci tangan, pokoknya jaga kebersihan. Syukur sangat jenengan kagungan antiseptik, kagungan masker. Ini rasa panik Bu, wong Jawa niku kreatifnya luar biasa Pak. Dan apotek pun ketelasan masker, Indomaret, Alfamart telas masker, wong desa maaf sampai utang digawe masker. Kelewat kreatif wong desa ini. Ini kula sempat panik gara-gara virus corona, bahkan pemerintah sampun menganjurkan untuk isolasi diri di rumah dan tidak boleh kumpul hubungan ngeten iki. Sing tanggung jawab penting hari ini Pak Lurah dan panitianya. Niki mesti sing dubes-dubes dhisik niki. Pengajian hari ini nyuwun izin kali polsek, kali pemerintah kecamatan, amin luar biasa. Maka saya pun sudah sangat paham ketika kok ada pengajian yang cancel, diundur atau digagalkan, saya sangat memaklumi. Tapi memang untuk sementara di daerah Jawa Tengah khususnya hanya paling 3 lokasi mau sing digagalaken, khususnya di daerah Temanggung, di daerah Cilacapan, Kebumenan. Alhamdulillah ini dari wonten sing di cancel. Maka ketika di cancel pun saya sangat memaklumi karena kita derek pemerintah. Pramila monggo kula panjenengan jaga kebersihan, kata donga, kata maca sholawat, Al-Qur'an diwaca dan istiqomah kita terhindar dari segala malapetaka. Allahumma amin. Allahumma amin. Selembar masker teng apotek dikasih hijau sekali pakai, selembar regane 7.000. Antiseptik sebotol ali teng apotek regane 150.000 Pak. Sehingga banyak orang jangan saniki main curang. Jenengan nek wis ngagem niku masker kula anjurkan nek dibuat niku sekali pakai. Nek dipakai malah dados penyakit, ndak boleh. Sekali pakai niku masker jenengan sing diagem, maka mangke nek dibuang tulung disuwek-suwek. Soale niki lagi wonten marak masker dibuang tanpa disobek, ditipol karo wong didol malih. Niki enaknya Indonesia ngaten Bu. Dikala Korea Selatan, semua artis-artis sami damel donasi, mendonasikan harta bendanya, dan Indonesia masker didaur ulang. Sampai masker jadi palsu. Panganan darah seniki mahal, pasar seniki bingung ngarep nyambut gawe. Karena nopo? Ini pusat niki
palsuran, masker dipalsu, duit palsu, panganan palsu, tahu palsu. Sisi buruknya Indonesia begitu. Nek ana musibah malah dimanfaatkan bagi orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Nah, tanggung jawab panitia jangan ngerti. Jadi semoga masyarakat apa itu rasanya nanti lanjut ngomong penting banget jadi ini sadarnya lanjut jadi yang bantuan caranya digeser awal Pak dan saya caranya si bocah yang apa ya saya panitianya sepuh-sepuh lemah tapi kok masa saksi kaya karo pemakai sembasun ibu bapak panitia siji loro telu papat telu botol segelas niki diatus napa kepriben Masya Allah niki 3 botol 1 gelas tanda makmure kalipura muga-muga makmur dunya akhirat Allahumma amin Allahumma hati-hati saniki akeh wong palsu. Wong palsu wonten Bu, kula wingi mangkat ngaji teng Cirebon. Kula weruh wong wadon numpak motor bokonge baheno rambuté dawa bareng nyingak jenggoten. Anak menungsa palsu duit, palsu panganan, palsu sampai untuk beuntu palsu. Ini Mbak Putri ari gone Pak Dokter gigi. Assalamualaikum Pak Dokter. Niki lagi mendan kuatir anak virus corona. Jenengan kuatir virus corona katakan dokter gigi. Soalnya kayak gini ya kuatir karena virus corona. Ini kuatir maning ini mama satu kena dilem. Nyongke orang beurip mulia anaknya yang pada junjung derajat orang tua. Nyongke cerita poro-poro bisa mangan sega. Usatina mangan sega bisa-bisa temis alhamdulillah. Lagi anaknya yang lanang balikan Jakarta tuku sate. Tapi aneh pematera bisa dilem kanungan apa kita lakuin ya Pak Dokter. Barang niki niki sanes tenggorokan. Tapi niki bikinin jangan pun telas. Terus niki kuat cekrumi nonton pinten gigi sing kedahe digantos barang dicek. Wah, niki wonten sekawan gigi sing kedahe digantos, Mbak. Niki setunggale waca regine 250.000. Masya Allah. Ya kadar untuk palsu belarang temen. Sebindi 250 langgar papat berarti 1 juta. Seneng larang untuk palsu. Senengnya kesehatan ya wis, Mbak. Nek boten rasa nggih kula ganti untuk sapi. Ya aja kaya kuwi lah. Kalau saya ngomong disamune ning anak lanang. Duitnya sedia dadar pas ora. Oh ya bener deh. 1.200.000. Ini mana sisa juta gue gawe untuk. Barang dipasang cocok, Mbak Putri seneng. Langsung mari nyatos 1 juta gue Pak Dokter. Mbak Putri kondur. Barang kondur diuber kali Pak Dokter tekan teras. Mbak Putri ampun gugur kondur. Jenengan badhe nipu kula napa? Dan nipu kepriye sih Pak Dokter? Lagi tadi kok duit 1 juta palsu kabeh. Lah kan untune untuk palsu. Kecuali untune asli ya duitnya asli. Untune palsu. Kalau duitnya asli ya dokter goblok. Sekali goblok-goblok Pak Dokter Mbak Putri dok untune palsu duitnya palsu. Orang duit palsu zaman seniki dia sempat ana wong aku dados nabi berarti nabine nabi palsu. Boten wonten zaman sakniki Pak. Zaman Kanjeng Nabi wonten tiyang aku dados nabi palsu. Salah satunya bernama Musailamah Al-Kadzab. Wonten zamane Kanjeng Nabi sing aku dados nabi. Para sahabat berjuang untuk memberantas orang-orang yang mengaku dados nabi palsu. Satu sahabat yang berjuang
yang luar biasa namanya Abu Dujana. Abu sinten Bu? Abu Dujana. Tapi sifatnya bukan durjana. Abu Dujana semangat luar biasa. Kagem bela agamanipun Gusti Allah, memperjuangkan bahwa Kanjeng Nabi adalah Nabi terakhir, Nabi akhir zaman. Sasampunipun Kanjeng Nabi Muhammad boten wonten nabi sing limpune malih. Sehingga Abu Dujana sanggup mengalahkan Musailamah al-Kadzdzab, manusia sing aku dados nabi panjalane Kanjeng Nabi. Mau sayange Abu Dujana uripe miskin, wonge melarat, sinoso melarat tapi ahli ibadah. Abu Dujana setiap sholat jamaah tak pernah ketinggalan, pasti tinggal ke masjid. Pada suatu hari bersolat subuh, Nabi lagi ngimami doa, Abu Dujana langsung mundur. Akhirnya beberapa hari kemudian Kanjeng Nabi ngendika negur Abu Dujana, Abu Dujana, seminggu ki aku meniteni dan menengeri. Kowe nek lagi mimpin doa, aku langsung balik. Dan orang doa disit langsung berhenti minggat. Apa ora butuh karena Gusti Allah? Lho sewu ya Rasul, bukan maksud dalam ngaten niku. Ing bisane kula langsung bersolat subuh kula niki wonten tugas yang tidak bisa saya tinggalkan. Apa gue Abu Dujana? Ngeten niki ya Rasul. Meniki wong larat anake kula tesih cilik-cilik. Lah sebelah rumah kula niku wong sugih dunyane pirang-pirang, sebut saja Pak Fulan. Tanahnya berhektar-hektar ditanduri kurma kabeh. Isi paling apik kurma sing ngarepan omahe Pak Fulan. Wite gede, luwih rendel. Yen ngantos dugi nyombyong kanggene terase nggih kula. Sehingga kula nek bar salat subuh pasti nitoni niku kurma. Kula kumpulaken boten sing tertinggal sama sekali ke teras kula paringaken karo Pak Fulan. Lah anake kula tesih cilik-cilik, nek kula salat subuh bareng telat, anake kula niku mbok ngantos mangan kurma silang teras. Wingi pun kejadian, kula langsung salat subuh mandang kawangan. Ternyata anake kula tenanan, wis lagi mangan di kurmane Pak Fulan, langsung tekotek ke kurma sakone anake kula ya Rasul. Anake kula nangis, tapi kepripun malih wong kula niki nderek panjenengan. Kula wong larat niki kula nderek prinsip panjenengan. Ngantos dugi pecat nyawa saking jasad. Kula mboten rido nek anake kula ngantos mangan barang haram ya Rasul. Walaupun sekuku ireng, kula mboten ikhlas nek anake kula mangan barang haram. Nabi berebus nilu. Nabi langsung diantar sepatus tenggene daleme Pak Fulan. Ternyata Kanjeng Nabi nyuwun badhe silaturahmi karo Pak Fulan. Assalamualaikum Pak Fulan. Waalaikumsalam. Kanjeng Nabi janur gurung sanget. Wonten napa niki tindak hubungi kula? Ngeten niki Pak Fulan. Niki kula mireng kurwane jenengan nyombyong ngantos dugi terasa kira Abu Dujana. Lah kula kok gadah ya kepengin tumbas kurmane jenengan tapi sewikite badhe kula paringaken karo Abu Dujana. Kira-kira pareng napa mboten lan regine pinten? Oh ngaten ya Rasul. Niki wit kurmane kula anu wit paling apik. Kualitasnya luar biasa enak, variannya beda ketimbang sing liyane. Terus nek Kanjeng Nabi badhe tumbas kurmane kula niki regine 20 kali lipat ketimbang wong liya. Nabi kaget, jebule Fulan wong sugih tapi pelit betitik kucing jangkir kayu pil kudane. Ya Allah, kok larang temen kok Fulan? Niki kan kula tukar temen Abu Dujana. Lagian yang niki masih ngeyong-yong hari terasen dengan Abu Dujana. Nek jenengan ikhlasnya dek ikut maning jenengan insyaallah diganti karo ikur masih luwih apik yang batangnya terbuat dari emas, pelepahnya intan permata, wae adalah woh berlian. Uli aku tidak bisa. Kok aku badole barang pasti masanya mulai jalan.
janji dilalah Abu Bakar liwat. Abu Bakar bersama Nabi lagi ngobrol penting. Abu Bakar mampir, ya Rasul, konten apa kok niki sahabat ngobrol penting diceritakan kronologine jo Abu Bakar ngendika. Ya sampun ya Rasul, kesane kula mawon sing gatosi jenengan, bukan kula wangsani, tapi niki age Abu Dujana tak tuku Pak Fulan kurangin jenengan 20 kali lipat. Sip yang tak tuku persiapan aku hari rumah cukup duit tenanan. Abu Bakar dalam mundur karton langsung dibarengaken karo Pak Fulan. Abu Bakar Abu Dujana kanjeng Nabi kondur dan ternyata Fulan langsung ngomong karo sing wadon. Coba informasi narepan dituku nang Abu Bakar regane 20 kali lipat. Hah, larang temen Pak? Iya. Soalnya jarak diweken karo si Abu Dujana tanggane dek sing larat kae. Tapi tenang bae mah, pada kekor mamis didol. Tapi kan oyote sing nanggone dewek. Ternyata si Fulan iki wong pelit tur licik, Bu. Jarene oyote sing nanggone Fulan, makanya si dadi duweke Fulan. Isuk-isuk ketika Abu Dujana sholat subuh, Fulan jara sholat subuh, kaget setengah mati. Jebule wit kurmane pun pindah tanggone Abu Dujana. Anak bekas ditekolnya ora, bekas dibeduli mboten nonton. Ternyata wit kurmane Pak Fulan seoyot-oyote atas kersane Gusti Allah pun pindah teng teras Abu Dujana. Niki ceritanya sederhana, tapi sing luar biasa prinsip Abu Dujana. Ana wong larat tapi prinsipnya kuat. Terkadang kita zaman saniki demi duit, demi kemewahan dunia menghalalkan segala cara. Rasa cilik hati sing dadi bakul lembungan, rasa cilik hati sing dadi bakul sosis, rasa cilik hati sing dadi bakul es. Anda seorang pedagang, Anda petani tukang beres, itu bukan pekerjaan nista. Kalau baru sebulan hari menikut tukang tandur, tukang beres, tukang hari, tukang rongsok, ibaratnya itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, yang diarani nista. Beruntung kita walaupun kita mau kampung, beruntung yang bisa berdiri di kaki sendiri dalam hutan kepanasan, nenek kekeratus karena banting tulang setengah mati, asal orang lali sholat orang lali ibadah, niku rezeki suci yang Allah ridhoi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Anak tukang tandur sedina bayarane, oleh di tukang tandur sedina bayarane. Bener? Swita kewu tekan sore. Anak tukang tandur sedina bayarane swita kewu. Tukang tandur ngacung halo. Rasa cilik mati. Tukang tandur sedina bayarane swita kewu, tapi sholat ora ketinggalan, ibadah tenanan. Walaupun sedina bayarane swita kewu, ngobotane sekolah, bocah pinter-pinter. Bocah mondok, bocah manut-manut, mengisi pertandingan dapur cukup. BSI bisa sodaku ngebangun masjid, kejengannya barokah. Pemirsa mereka masjidnya luar biasa Pak Yai. Masya Allah, ini dipun bangun semua karena dari wasilah perantara rezeki masyarakat Purwokerto. Betul. Gua mali saking pakai, Masya Allah, mereka bareng masjid wis dados, nek sholat subuh jamaah bak modelep mati tekan jabot. Tapi pada nang jabat rok, wah lebu. Anak tukang tandur sedina bare selita, tapi aling ibadah, niku jenenge rezeki barokah. Anak wong sugih dunyane pirang-pirang sawe anggap bojone ayu saya mokok. Denok. Montok. Molek ini pakai olah kubro. Anak wong sugih dunyane pirang-pirang
Tengah, Kecamatan Puring. Deko dados inspirasi kula Bu. Wekdal Srusu Jawa Tengah Puring, kula niku supaya mimpin sholawat nggih gawe gedung MWCNU teng Kecamatan Puring. Kabeh ditarik infak. Sampai-sampai Kapolsek Daramil Pak Camat, lurah-lurah sing hadir kula nggih ditarik infak, kabeh jamaah ditarik infak. Ning ana satu manusia rawuh nang pengajian ora ditariki dhewekan. Tukang rosok. Anak tukang rosok mangkat ngaji. Nganggo kapok 3/4, nganggo kaos oblong, mulane karo ngisi botol plastik. Ya namanya kere, gak ditariki malah kudune dheweke nang sodakoan. Ning tukang rosoknya diliwati dheweke kaget. Malah ngale-ngale kalau sinariki infak, sang pemulung ngedalaken tas, mundut sesuatu dari dalam tasnya, ternyata plastik bening isi duit 20.000-an, 10.000-an, 5.000-an kali 2.000-an emang gak kathah. Kula kaget, deleng akan panggung. Jebule tukang rosoknya mundut duit 20.000-ane dicampungaken teng kotak infak. Kula gregel Bu. Tak ngenteni jujuran apa ora kula? Ora jujur. Jangan pulangnya cemplungaken teng kotak infak. Kita yang katanya sugih, badane sehat, HP-ne Android, motore kreditan, gelange pirang-pirang omahe tembok gedongan, kasih nampani duit PKH. Wong jawab, siapa sih jaluk? Unang jaluk PKH, boranya kan dari nerima. Ya iya sih, tapi kan kudunya ngomong karo Pak Lurah, Bapak simpul Pak Lurah. Lurah, gelaman ginyong Lurah. Bojoku sehat, bisa kerja, ya juga sehat, yang bisa ngerewangi anakku sekolah. Ngapura pake Lurah, umai nyong ya sih bisa terani rumah. Bukan yang sombong, bukan yang pamer, mengisi banget. Masa umai nyong ditulis orang miskin. Kayak Pak Lurah, anak randa, anaknya si cilik-cilik, lah kudune nampak PKH, kok malah nampak tunang ke bagiannya yang direken mereka wong kaya randane Lurah, kok bisa sama. Yang itu jangan-jangan esok lo tundangan nih. Mulia niku barokah niku saking tentreme ati, kudu saking akeh duit. Hari ini mungkin Anda lebih mulia ketimbang kula. Kenapa jenengan lebih mulia ketimbang kula? Dan jenengan wonten mriki tanpa rasa pamrih, malah kelangi duit akeh. Membayar bensin, membayar angkot rombongan, rumputannya jaluk cilok, jaluk sosis bakar, jaluk pentol, jaluk balon, esi ditariki infak, wis nate kepanasan, rakyat dimana snack jajan. Bisa jadi Anda lebih mulia ketimbang kula. Kenapa jenengan lebih mulia ketimbang kula? Lah kula dugi mriki kan jelas salah sing ngamplopi. Dean. Anda lebih mulia ketimbang kula. Kula ning jenengan dan akhirat besok kalau dalam dunia dadi mustami pendengar pengajian. Satu dua ngendikane para kiai, dia malah kenalin jenengan teges pasilan jenengan mlebu swarga. Kok mriksani mumpuni mlebu neraka, peneng dicawel Bu. Mubalik kok tanggung jawabnya gede Pak. Mau sampai bisa ngomongi tapi tidak bisa ngelakoni. Mereka kadang-kadang mereka natarikan infak, orang kita sedikit mengiling nyumbulungan. Ibunya khawatir mau sampai bisa ngomongi tapi tidak bisa ngelakoni. Badannya mlebu surga tapi cangkemnya kayak nang neraka.
ngaji ngatur jiwa dandani ati regane awak merga ana ngamale regane batuk merga ana ngilmune regane lati merga ana zikire itu merga listrik semuanya gue busarni rasa di pusat sekali berapit semua waktunya kayak gue sing penting alisnya jadi kerok atau masih pantas ya wis cukup rasa menor hanya untuk suami sendiri regane awak merga ana ngamale regane batuk merga ana ilmune regane lati merga ana zikire regane ati merga ana imane regane iman merga ana salate regane salat merga ana ngajine regane ngaji merga ana ilmune. Bu Ibu mun puasa Rajab napa dereng? Alhamdulillah sampun pikantuk pinten-pinten. Tigang dinten ora apa-apa nasi seminggu nasi 10 dina. Bapak Gul. Assalamualaikum. Mun puasa Rajab napa dereng? Selamat terus tanggal 6 Rajab. Masuk terus itu likur Lurai wis puasa kurung makakan lurai rasa milu ikut campur milu bayar nyur tapi nurunan kelalen diurunan kabeh ya Allah jadi yang judulnya kiai urunan mas relok temen sing gareng poso ya apa-apa kesempatan ngenjal monggo digunakan sisa temene nih kula panjenengan kudu paham aja sampai keliwat ana sing takon sering mumpuni nyamur nyarutan puasa Ramadan bisa ora ya nggone puasa sunah Rajab karo nyarutan puasa Ramadan kuali puasanya rutan Ramadan bisa dibarengaken karo puasa sunnah. Ini niatnya jadwali niat dhisik puasa Ramadan kali niat puasa Rajab. Jenenge sunnah niku ora bisa nggo nutup wajib, niatnya jadwali. Kata-kata ya Allah yang puasa sunnah Rajab karo nyarutan puasa Ramadan wali. Kudune puasa Ramadan dhisik sing utange cuma sakit dibarengaken karo puasa sunnah. Ya moga-moga malaikat ora bingung boleh nulis pahala ning jenengan. Sebagai double Kanjeng Nabi dawuhaken puasa sing paling utama sasamune puasa Ramadan adalah puasa bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah, bulan Muharram lan bulan Rajab. Sing sapawene sedina puasa anak ing bulan Rajab amangka pahalane kaya dene puasa sebulan. Alhamdulillah. Pitung dina nyempetaken puasa nang bulan Rajab maka saged buka lawane swarga. Allahumma amin. Dinten kersa poso ana ing bulan Rajab pahalane saged nutup lawane neraka. Allahumma serta sadinten yang petakan poso Rajab amangka pahalane sedaya cita-cita dijabah kali Gusti Allah. Allahumma terus bapak-bapak sing dari puasa ora apa-apa kesehatan ngenjang tanggal 17 monggo raketan sedina rondina nyempet nang puasa Rajab nasi tek Rajab urung puasa ora apa-apa esana Rajab tahun ngarep dan mudah-mudahan umur sing barokah. Allahumma amin. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad, shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa
saking Purwokerto. Matur nuwun. Alhamdulillah mangan sleeping nanggone Pukokom jilbab lambi pink pokoknya sebaskom. Yang mendingi punya pokoknya sebaskom nutupi hadrah tambah sholawat tambah mahabbah Allahumma. Mereka teng daerah Pasar Purwokerto nek pengajian sore rampung cekapan jam pinten tuh. Sengkang bukaji. Masya Allah. Laras Mbak Kiai. Masih sampai jam 5. Ya Allah. Mungkin sholat ngasar jam pinten. Kanjeng Nabi nggawaken salat fardu sing paling berat niku salat asar kali salat subuh. Mulane nek ngaji bar zuhur kados niki kula kuwatir sepisan kuwatir ditinggal ngantuk. Wong selama niku kan ditinggal ngantuk sakitnya di sini, Bu. Yang kedua, wong kok ngantuk kan ki bahaya. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangakaro iler. Ini kuatir banget ini. Mulai Gusti Allah ngendikaaken teng Al-Qur'an, summa awrasnal kitab alladzina istafaina min ibadina. Kita wong muslim, kita wong Islam niku wonten 3 model. Ana menungso diarani zalimul linafsi. Tulis. Naskah buku apa mboten? Oh ini terus diomongin nek ngaji kok bawa buku. Yang belakang, Bu. Yang belakang, halo. Iya, yang belakang masih sadar. Keduman selek ngapa mboten? Ora keduman. Mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman selek dapat rezekine sing barokah Allahumma. Amin. Bapak Assalamualaikum. Naskah buku napa mboten? Mboten. Betul pulpen napa mboten? Betul pun dipulpene. Hah? Dipulpen sarung. Pulpen sing dipulpen sarung. Oh, pulpen sing ora ana tutupe. Mancing ini kita kunjungan sing boten naskah buku pulpen nggih boten napa-napa. Jenenge anak niku kan tergantung saking biasa kue. Mula metode ngaji kita sore hari ini namanya samai. Napa Bu? Samai. Rasa nggawa buku pulpen kantor rawuhing pengajian ditanataken memperhatikan pikantuk pahala. Alhamdulillah. Mula sing sepuh-sepuh ngajine samai, anak-anak kita titipaken teng TPQ. Sama seniki Bu, belajar didasari agama ripe sembrono. Kene sing teng Jakarta. Bocah 15 tahun lan sewu membunuh anaknya tetangga. Sing dibunuh tes umur 5 tahun. Cara membunuhnya terinspirasi dari nonton YouTube film horor. Bocah 5 tahun, tengseng pelakunya 15 tahun itu cemplungan nonton bak mandi. Paru-parunya pecah, keluar darah dari mulut, sumpel karo kain. Dan disumpel kain, baru diblebut nganggo spray, dilebutaken lemari. Sempat niku mayit nginep 1 hari 1 malam di rumah sang pelaku. Isuk-isuk dina Jumat, dene angkat sekolah biasa, ngetes SMP. Ning dheweke mampir kanggone Kapolsek, mengakui jarene dheweke bar membunuh orang.
Polisi mboten langsung percaya, tapi ana wong ngabaraken bahwa ada orang yang kehilangan anak usia 5 tahun. Nembe polisi ini mandat curiga, dicarilah tanggone kamar pelaku, ketemu utuh wonten jenazah anak umur 5 tahun dalam keadaan dibleber nganggo spray, tutuke disumpel. Bocah pelakunya ditakoni merasa bersalah, menyesal ora, jawabane jere puas. Dan itu kan berarti mentalnya pun sakit, istilahnya psikopat, sakit terus pembunuh berantai. Soalnya melakukan suatu hal buat memberi penyesalan sama sekali, dan itu bahaya. Mengenai uang tua zaman seniki buatan mengarahkan namanya pendidikan agama bersawari kesembrono bu. Kalau jenenge anak niku boleh pegang HP, tapi harus biasa waspada, tetap diteliti. Jangan seniki YouTube buku sini wari-wari banget bu. Angger bocah saumuran kula nyepur HP katose sing nggak bisa dikendalikan. Mungkin suatu ketika ngenjang Pak Polisi atau Pak Tentara satu ditambah KUHP ataupun undang-undang baik perda maupun undang-undang yang sah supaya anak itu dilarang pegang HP ketika umurnya belum 17 tahun. Mungkin seperti itu suatu ketika. Soalnya manusia jenis HP itu Masya Allah bener-bener ganggu. Ulangnya naranda make telu tahfidz Quran kabeh pada mertakonan. Ya Allah, Yusarmini Rika kiranda single parent anaknya telu kok tahfidz Quran kabeh. Anu kepriye carane gone didik? Pertama, anak ini untuk buang mari pondok sing itu Pak Kiai. Nomor loro SMP tapi nang asrama antar kurikuler tahfidz Quran. Alhamdulillah anak kula teng asrama karo ngapal Quran. Sinamar terus sinang rumah tapi tetap didik dan bisa dadi tahfidz Quran. Carane bocah kiye benar-benar diarahkan pakai ilmu agama dan jangan pegang HP. Nah, gue nyolot takon. Kepriye carane ngomongi anak bila jodolan HP baik? Ora sama diomongi, jenenge anak kan tergantung biungnya. Jawabannya singkat tapi nusuk, anak tergantung wong tuane. Biasanya ini bayi lahir banyak kali HP, wong ibu sama seneki pinter banget gawe status. Mangkat arisan gawe status, orang arisan gawe status. Mangkat ngaji gawe status, ketemu mumpuni cepat foto gawe status. Hari pasar kalau gondol gawe status, jemput anak mau sekolah gawe status. Iya nih lagi jemput anak ke sekolah. Soalnya ayah lagi lakober. Iya, ayah lagi berangkat ke kantor Kuala Lumpur. Iya, lagi daun sama tandur. Pantesan iki bocah bayi lainnya kele HP. Gara-gara ibu sama seneki pinter gawe TikTok bu. Ibu gawe TikTok nang masjid, ya Allah guys. Bukannya nang masjid sholat jamaah wiridan lah gawe TikTok, ya Allah. Sini iki apa kayak ngerti. Ini beneran di aplikasinya babar blas. Ya Allah, iki zamane HP itu alat hukum yang mubah artinya boleh. Silakan Anda pakai HP, tapi seperlunya, sepantasnya dan secukupnya. Moga-moga anak-anak kita diberi keturunan kita serius-serius dados laris sing soleh-solehah, dados laris sing Al-Qur'ani, laris sing qurrat ta'yun, sing iku mugi ngapunten bangsa Allahumma. Dalam nidanget saya Pak Kiai masjidnya nggih wonten TPQ ne. Mboten. Niki santri-santrinya. Akhirnya niki pun sami khatam Quran napa? Masya Allah niki Bu jenenge wong kudu memperhatikan rukun ngajian telu. Pertama santri, kedua guru ngaji, yang ketiga wali santri. Kadang-kadang nang desa pura-pura putane ngaji nang TPQ nang madrasah. Anak dipasang karo kiai Pak Kiai niki anake kula buang pemadil. Monggo niki dititor Pak Kiai, umpamane diselentik merganaken mboten napa-napa, boro-boro karo nggawa gelang kopi teh.
mangkat segala darat metu sekarepe dhewek. Bareng dengan kejadian bu guru menghukum anak muridnya gara-gara melanggar, kemudian menghukum niku anak muridnya kan berangkat ngubengi kelas. Enteng bu. Lha kok wong tuane ora trima nabrak kari sekolah kari bu gurune sampun berangkat ngubengi kelas. Zaman seniki niku bu. Masya Allah, maka pendidikan Indonesia ini lagi diuji. Kula sakit sama kados niki mergo ilmu saking Pak Kiai. Lah kula belajar sama kados niki kali kula umur 8 tahun, umur kelas 3 SD ngantos dadi satriki. Kula niki mondok teng ngene pesantren, dikiranya mondok kali Indosiar. Indosiar niku hanya batu loncat, mengembangkan saya kulo tenggene Indonesia sampai kancah Asia. Ilmu bisa saking Pak Kiai. Nek kulo ngaji mboten nonton Kiai lho berarti gurune nyong setan. Bahaya. Jenenge ngaji kudu duwe guru. Yen kulo pas cilik nyong takone ora banget. Saking ora semene nyong takon, "Ustazah, wong wudu pas lagi puasa oleh karo kumur-kumur ora?" Ya udah, sing penting kan boleh kumur-kumur aja kebanteran. Mau sabar di puasa kumur-kumur, lebih banyak telu maksudnya mimpi-mimpi. Umpama gini kumur-kumur ngambil kuah bakso asal akan bosan. Bosan maning, sebenarnya wudu tidak boleh pakai air yang memiliki rasa. Apalagi rasa ingin memiliki bojone tanggane. Kula nyen belajar ceramah 8 tahun niku pas umur 8 tahun ket bar misa tekan subuh. Bagi kula Allah yarham almarhumah Bagi Marzuki sing pranti didik masalah bab dalil, bapak kula sing ngatur bahasa kata-kata materinya. Bapak kula nyen ora mare nyong pas 8 tahun niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah sini kuwe. Langsung diwai kaset Zainuddin MZ. Tadi pas silikane nyong pertama kali ceramah, boleh salam sing assalamualaikum ora. Langsung nembak Zainuddin MZ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung berkata ini bodoh. Nah kula sekali belajar dan suwe banget ke barisa masih tekan subuh. Anak ngantuk bener diseltik nampak ini munyung. Jantungan boleh ngaji. Makanya zaman seniki duwe anak internet, duwe anak YouTube. Keinginan musola pada disepelek emak. Padahal kita ngerti bagaimana wudu, ngerti bagaimana sholat. Mergo kiai kita sing terlanggar teng musola. Betul. Nek ngaji lewat internet lewat YouTube, abang esuk nang akhirat baku gelar tanggung jawab. Nek zaman seniki ngaji niku kudu duwe guru, ngaji kuwi sanate ilmune runtut, nek duwe guru sanad ilmune lengkap. Ngantos dugi sahabat, ngantos dugi Kanjeng Nabi, ngantos dugi malaikat Jibril, ngantos dugi Gusti. Maka demikian anak kita sing bodoh ngaji, muka-muka tepekinya, makdinya, saking al-barokah, sakinnya tambah kata, diparingi istiqomah, diparingi ilmu sing nafi, ilmu sing manfaat barokah Allahumma. Amin Allahumma. Bu, assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah di rumah punya Quran. Masya Allah, Qurannya ditaruh di mana? Lemari. Disimpan apa dibaca? Dibaca apa disimpan? Dibaca. Alhamdulillah. Sadari satu juz kuat apa mboten? Mboten. Pada orangnya. Satu hari 5 lembar sanggup bu. Naik 5 lembar insya Allah mandan nenteng. Bar zuhur yang katakan tak terus selembar. Bar nasar selembar. Bar maghrib selembar. Bar isya berlanjut papak-papak selembar. Bar subuh selembar. Ya Allah umayatum malaikat rahmat bertanan dalam jenah. Rezeki lancar bocah dewi manut. Sebab umay diwacakakan al. Maaf nasi pangapunten. Orang yang tunak netra ngapunten. Orang yang buta nun sewu. Wong picek atau
Lha sing molor. Namanya kurang babar protes. Itu ngene Purwokerto ana. Cilacap. Ayo apa? Kenapa tolong Cilacap tapi bolongan kakeknya? Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu sa'apika-pike manusia sing kesamaca Quran belajar ngamalaken. Sing maca Quran ente si belajar ora apa sing semangat. Sing maca Quran ente si grotal grabul pahalane kali grotale siji grabule siji alhamdulillah. Tapi sekarang gak pokok apapun jenengan pun paham kata Allah anak muslim pas diarani zalimul linafsi. Saya ulang, zalimul linafsi. Wong Islam bisa sholat tapi senang gawe maksiat. Sholat di sholat tapi sih jadi rentenir. Sholat na duit, manak na duit. Sholat sih sholat tapi duitnya pada mana? Kokenan sih kayak gue. Betul. Alhamdulillah. Riki Purwokerto pedagang pasare kabeh padang golek rezeki sing halalan thayyibah Allahumma. Amin. Mereka pada bakulan teng Purwokerto. Pedagang sedaya juga niki termasuk. Jadi pedagang hati-hati. Dina-dina digoda setan. Setan sing goda pedagang jenenge setan zalitun. Setan apa? Zalitun. Setan sing khusus ganggu pedagang. Nimbang bawang sekilo kudune 10 on tapi mung 9 on. Kuwi jenenge ketempelan setan zalitun. Ulangane asline 8.000 tapi ngendikane 10.000 niku juga jenenge ketempelan setan zalitun. Barangnya wis ora apik dioplos karo sintesis sae niku jenenge ketempelan setan zalitun. Dadak ora bakul kok sampe gawe curang rasa diundang asmane undang bae zalitun. Sholat sih sholat tapi saya tadi kentolotong tukang main kartu mereni main ceki main judi sambung ayam. Sholat sih sholat tapi sih rasani tanggane kote-kote kalane wong gosip alane wong kene sini gue di wong oh betul kayak mereka soleh-soleh kabeh lo rumah. Sholat sih sholat tapi tanggane ini Allah tanggane bangun dheweke bingung tane tuku motor begal gone jontor tane tuku kulkas tuku mas dheweke tire panas tane tuku truk dheweke setruk tane tuku parabola dheweke tuku panamek tanggane mangkat haji akhire dheweke mumat kalau mumat di rumah sakit akhirnya mondok sholat tapi esi senang gawe dosa ngapa sholatnya sia-sia dengan petakon sholat tapi esi senang gawe dosa ngapa sholatnya sia-sia betul nonton yang namanya ibadah sia-sia. Setiap ibadah anak pahalane, setiap ibadah anak ganjarane, tapi kudu eling setiap langkah anak petunge malaikat mencatat Allah melihat wong sholat tapi gawe dosa dan akhirat ngapa sakit masuk surga ya bisa masuk surga tapi kan sedulur mlebu surga mampir disit neraka
ewonan tahun ke alam dunia. Biar pernah satu tetes api neraka dipetok alam dunia, sebagian bumi niki hancur gara-gara setetes geni neraka. Iku nembe setetes wis ngancuraken isine alam dunia. Nah kok ngasih ewonan tahun, puluhan ewu tahun neraka sampai jutaan tahun. Bareng wis ewonan tahun ke neraka, Gusti Allah ngutus malaikat Malik. Malaikat sinten Bu? Malaikat penjaga neraka. Senenge malaikat Malik. Malik, surga dawuh Gusti. Si kudune masuk surga wis masuk surga kabeh. Sampun tu Gusti. Si kudune mlebu neraka kabeh. Sampun tu Gusti. Giliranmu masuk neraka. Hah? Kulo? Iya. Kulo salah nopo? Ora salah. Ning tulung kowe mlebu neraka. Goleken manungsa sing wis ewonan taun nang neraka, tersisa di dalam hatinya iman walaupun sebesar biji zarah. Angkatan lebokna aring gone surga. Kunjung sedekah dawuh Gusti tenang. Malaikat Malik lebet ke neraka. Goleki manungsa sing iman sebesar biji zarah, dicari korek karo batik indo kali temen. Korek kenapa korek wis ora ana sing bentuk manusia. Bentuknya wis dadi awajur kumur-kumur, banjir darah bercampur dengan api neraka. Maka malaikat Malik tetap goleki manusia sehingga iman sebesar biji zarah. Biji zarah niku biji sawi. Sawi niku cacing. Cara bikin apa? Sawi nggih. Pada ketemu kiamat. Beriman sebesar biji cacing kaki sartam. Langsung diangkat Malik dilebetakan tenggene sungai namanya Nahrul Hayat, sungai kehidupan akhirat. Dia berarti ngedusi menungso sing wis ewonan taun ke neraka. Ora dadi awajur kumur-kumur barang didusi tenggene Nahrul Hayat, balik Malik utuh kaya diri sedia kala. Wis mandat terus bentuk manusia sampai saged dilebetaken ke surga. Mau masuk ke surga tapi mampir disit ewonan